Ya Allah koyok ngene kok lek ra sing rewange wong kok. Ya Allah. Koyok ngene iki lho. Ora bayo. Rewange kok ngene iki lho. Iki biasane. Kalau sing bagian goreng iwak wis didekemi. Nah, kalau iwake wis ana. Allah, sudah ready semuanya lo besti. Awas lek ora padha teko. Deloken. Ya Allah, ya Allah ayo ndang padha rene rewang. Ya Allah Tuhan. Iso tenan tapen. Ya Allah deloken timune koyo ngene wis sak manajer sak kanci. Astagfirullahalazim arep partai tenan. Ya Allah Bu RT arep partai. Ya Allah guys. Ya Allah lontongi. Ya Allah Tuhan. Yuk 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 jan. Lek kok lek ra modho teko deloken. Oh enak-enak kok jelas mantep banget. Rujak ala mak-mak RT 12 lho. Rame banget. Rujakan. Rujakan. Kayak kerupuk ejen masalah. Nah, kae. Wih, kuwi kok arep diuleki kabeh entek apa ora? Kok mbok ulek kabeh? Entek apa ora? Kae sing di dalam. Nah. Tuh sing di dalam. Weh, kae pokoknya mak-mak RT 12 iki jancos gandos kae. Nah, jange lagi didai. Ayo ndang padha dinteni rawe. Rawe padha dinteni lho ya, deloken kae koyo ngene kae ya Allah. Iki ada ote-ote juga. Jabe pokoke jan samene mbane. Kae lho. Eh ya Allah, sak menukean ban-ban jajane ya Allah, berkah barokah nggih Bu RT dan mak-mak semuanya. Wis to, pokoke seruane mak-mak RT 12 pinggir sari karangan. Weh, pokoke geton tenan nek ora roh iki mengke ya. Jo sumpah jan. Ora eneng iki renggone RT liyo lek RT 12. Nah, kae artise, artise tas rawuh kae lho, kae artise ya, to. Kincong dhewe delok dibanding liyane. Nggih, oh, tak padangi ya lho, Ndang. Liyane kurang dimakan nek sing kan. Ndur ngetilak tilek. Mbak Nur engko warep dhewe. Lagi karo ngelak nitik. Arep karo ngelak. Jamnya warep dhewe Mbak Nur. Yo mau sik kurang. Wih, jajane kae suwe kan kumpulan mama. Ya sirlana ya. Ini buah apa namanya guys neng omah kan neng omahku jeruk podo ora nek kacang nek tempe goreng nek kerupuk ya nek krimete tahu isi pisang goreng lemak sari itu ote-ote semua lengkap sembarangan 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 Mbak Es.